Pun kula terangno nggih masalah salat nggih. Terus kula tak terangno dari awal redaksi ini Nabi, terus kula terangno hukum fikih. Badhe niku nembe kula terangno ilmu filosofine salat. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku teng hadis sahih mutawatir niku, as-sholatu khairun maudhu'un fa aktsir aw aqilla. Kula balen malih. As-sholatu khairun napa? Maudhu'un fa aktsir aw aqilla. Jadi salat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya salat itu kebaikan. Maudhu itu sesuatu sing asli. Pokoknya salat itu mesti apike. Sebab niku ngendikane Nabi, cek kowe ngekeh-ngekehno jumlahe salat, cek jumlahe napa sithik. Dalam konteks artinya salat fardu karuan nggih, kaifiyahe karuan, aturane karuan. Terus salat niku wonten disebut an-naflul mutlak atau sunat mutlaqah. An-naflul mutlak atau sunat mutlaqah itu pantangannya hanya tiga, enggak boleh ba'da subuh hatta tatlu asyamsu nggih, sampai srengenge napa mlethek. Gak oleh pas waktu zawal. Nggih niku antarane mriki pinten nak dhuhur nggih? 12 5 menit nggih. Wis pokoke meh dhuhur niku mboten angsal. Ini jenenge wektu napa? Zawal. Terus nomor 3 bakdo asar nganti napa? Surupe napa? Srengenge. Larangan tiga solat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang mukorin. Misalnya bar ngasar kok ana wong mati. Berarti kita angsal salat napa? Jenazah. Utawa kowe bar subuh mlebu masjid terus dhe wudu. Niku ana ulama sing darani tetep salat tahiyat napa? Masjid. Mergo sebabe nggih dukhulul masjid. Jadi hanya ada pantangan niku wau. Niki rungokno tenan. Solat-solat yang kesunatannya itu tidak jamaah, sebaiknya jangan dipaksakan jamaah. Karena kadang fadilahnya disirron. Kalau balik ini seperti sodakoh. Kalau zakat wajib itu sebaiknya diumumkan supaya orang tahu bahwa dia sudah melakukan kewajiban. Tapi kalau zakat tidak wajib sebaiknya sirron, sebaiknya rahasia. Begitu juga sholat. Jamaah itu kenapa baik di sholat fardu? Karena kalau yang tidak jamaah akan dikira dia tidak sholat. Makanya kesunatannya sholat fardu nopo jamaah. Tapi selalu potensi riak, sum'ah, pamer itu ada sehingga ada sholat-sholat yang dari awal didesain supaya tidak kelihatan orang. Yaitu sholat nggak usah berjamaah. Plus baik di rumah. Semua ulama ijma sholat sunat itu baik di rumah apa di masjid? Di rumah. Di rumah di dalam kamar sama di kamar tamu, ruang tamu baik di dalam kamar. Bahkan Nabi nyebut sholat fi qo'i baitiha di kamar paling dalam. Ini sing terakhir kula terangno tentang filosofi sholat. Di kula suwun sing ngaji kula sing seneng kula senajan to donga iftitah mboten wajib. Tapi nak di kesempatan kedah diwaca karena ndak ada riwayat yang mengatakan ulama pernah meninggalkan itu. Senajan to sak kadar. Terutama pas napa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu salatku, ngibadahku, matiku, uripku namung kersane Allah. Utawa namung kangge Allah. Karena ini menjadi filosofi sing dadekno salat mari ahli jannah. Kita nak salat mesti ahli jannah. Wong qad aflaha, teman-teman bejo wis mesti bejane. Sampeyan ora usah wedi suul khotimah. Niku waswase setan. Mboten enten suul khotimah. Setan niku keliru, semua meden-meden itu. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Lah ini sing titik tekane teng wa mahyaya. Ngeten misalnya. Urip niku kabeh kersane Allah. Carane mikir ngeten. Tiang-tiang sing jaduk-jaduk dhisik ya mati. Nabi nggih kapundhut, tiang-tiang soleh nggih kapundhut, tiang-tiang dolim nggih kapundhut. Kalau betul mereka ingin menjaga kehidupan, berarti kalau betul mereka kuasa kan tidak kapundhut. Hidup selamanya nyatane do mati. Berarti urip mati namung kersane Allah. Terus misalnya sampean berpikir, lalu somben nak wis dadi lemah carane tangi piye? Lah ini yang penting kula aturaken teng ngaji mriki. Kula sederenge ngaji nu sering akhir-akhirnya sering salat maca ayat liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyinah. Tugase ulama iku jelasno ayat-ayate Pangeran. Sampeyan saiki tak bedheki. Sekarang sampean Anda hidup itu tahu alasannya enggak kenapa Anda hidup? Enggak tahu kan? Kenapa kita masih hidup? Enggak tahu. Kenapa Anda wujud? Juga enggak tahu. Kita pernah enggak ada, tahu-tahu ada, juga enggak tahu alasannya kenapa. Yang jelas di luar ikhtiar kita. Setelah kita katanya punya akal ya, saya bilang lagi loh. Setelah kita katanya punya akal terus bilang kita masih hidup karena ora kelindes truk, karena nggak kena penyakit, karena jantung kita normal, paru-paru kita normal. Terus kita bilang hidup. Jadi kita atas nama kebodohan bilang kita hidup karena jantung kita normal, paru-paru kita normal, semuanya normal. Maka kita hidup. Nah, ditakoi, lalu kapan kita mati? Setelah jantungnya rusak, paru-parunya rusak, terus kita mati. Tapi orang yang sama kalau ada bilang, berarti yang menjadikan hidup itu jantung dan paru-paru. Lalu berarti zaman kita belum hidup itu jantung dan paru-paru harus ada dulu karena itu yang bikin hidup. Ya ada juga, dulu ya ada juga. Loh ya, kalau jantung dan paru-paru semuanya normal menjadikan kita hidup, berarti jantung dan paru-paru harus wujud dulu-dulu karena itu yang menciptakan kita hidup. Ya ada juga, ya tidak tahu. Paling-paling nanti statusnya paru-paru jantung hanya dipakai alat Tuhan untuk menjadikan ada kehidupan yang kita kira ada. Padahal sebetulnya kehidupan ini juga enggak ada karena kita tidak tahu. Sing darani urip iku apa ya ora roh. Kowe roh maknane urip iku apa? Ulama kabeh sing alim-alim darani urip iku apa, ora mati, ngono tok jawabane. Perkarane ora iso jelasno. Mulane ning Arab الحياة ضد الممات, sing darani urip iku ora mati. Karena nggak bisa dijelaskan. Coba Anda menjelaskan. Kowe urip itu sebabnya apa? Ada nyawanya. Nyawa itu di mana? Terus dia nempatnya di mana? Oh, nempatnya di jantung ini. Saya, ora iso dijelasno. Nah, ketika hidup Anda tidak bisa Anda jelaskan, kudune sok ben wayahe tangi saka kubur juga nggak bisa dijelaskan. Karena wujud kita ya datang tanpa diundang dan tanpa ikhtiar kita. Nanti tangi saka kubur ya ora nganggo ikhtiar, sama kan? Sama-sama ada kesimpulan لله رب العالمين. Nah, tapi manusia atas nama akal, sawangan hidup ini ada alasannya. Karena kita ditangi apa ada bapak ibu, terus kita jadi wujud. Lucu kan? Hidup ini disebut ada sebabnya. Tapi nanti mati, songko kubur terus tangi meneh dianggap nggak punya penyebab. Alasannya sudah lemah kok. Kok ono meneh carane piye? Lah, zaman kuwe ora ngono. Dadi ono saiki. Carane piye? Makanya kalau suruh balik-balik bilang, jika tangi songko kubur iku mohal, berarti wujudnya Nabi Adam dan wujud yang sekarang lebih mohal karena tanpa sebab. Nggih, tanpa napa? Sebab. Lho nggih to, aneh Nabi Adam mbek sampean saiki no. Dadi roh gentayangan dhisik kok apa ujug-ujug dadi sakmene iki. Do diutang, di kasus, do demenan. Aneh budi. Aneh wujud yang sekarang karena wujud nanti ning oro-oro mahsyar wujud dari wujud yang sudah ada. Sementara wujud kita yang sekarang dari tidak ada. Lain mulane Pangeran didik napa هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Manusia itu harus ingat bahwa dia pernah tidak ada. Ya, dari tidak ada ini menjadi ada adalah ayat bahwa wujudnya dia tidak ikhtiarnya dia sendiri. Mulane setan dinyak Pangeran. Karo dene kok nyembah setan. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم. وما كنت متخذ المضلين عضدا. Setan kok mbok dewa-dewakno piye? Apa setan melok gawe langit bumi? Ora. Apa setan gawe awake dhewe? Ora. Umpama setan gawe awake dhewe mesti dekne milah berpenampilan ganteng, gerduwe ku elek kabeh, wewe ge elek kabeh. Umpama dekne gawe awake dhewe milih dadi napa? Ganteng. Mulane tiyang sing pun wusul nak roh setan mlebu neraka. Wah, berarti setan ra hebat, mletene ngono jebule milih nggon neraka. Kudune nak hebat kan milih nggon napa? Swarga. Lho, niku mun kersane Pangeran ego setan dakok neraka, nak wong apik dakok swarga. Lah iya, trimo diatur koyo botol ngono ae kan. Artinya jika Anda bilang wis kersane Pangeran setan dakok neraka, berarti setan mau koyok botol, koyok watu sing ditoto sing duwe. Berarti setan ndak siapa? Siapa. Sama dengan kita ndak siapa? Siapa. لم يكن شيئا. Lah nek ora ngerti siapa-siapa terus wusul إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Dadi urip kula, mati kula, sedanten ikhtiar kula namung kagungane napa? Jenengan. لا شريك له, pun mboten enten tiyang sing sinten mawon, mboten enten sing ngatur niku. Terus وبذلك أمرت وأنا napa من المسلمين, dan dengan keyakinan niki kita diperintah. Jadi donga iftitah senajan to mboten wajib, tapi itu filosofi dalam hidup. Kersane jenengan napa nggih, delok donya niku pun bar. Urip ya wis kersane Pangeran, ya mati kersane Pangeran. Bahasa iku tapi wis ben ngono. Paham ya, eling-eling? Terus salat niku ini yang keempat kalau ceritani حكاية صلاة الخاشعين. Saya baca di beberapa kitab, Sayyidina Umar niku dipanah. Panah niku rak wonten mata pancing. Jadi nak melebu niku ditarik sakit, nggih. Nak ditarik napa? Sakit, sakit sekali. Ditarik dokter paling canggih pun sakit. Akhirnya Sayyidina Umar kondo, "Engkok tarik pas aku sholat." Aku nak sholat iku lali. Tenan, pas beliau sholat ditarik uga obah blas. Ditakoki, "Iku jenengan ora krasa blas ora?" "Mosok aku ning ngarepe Pangeran eling Pangeran krasa lara kan dadi aneh. Tapi alhamdulillah kowe krasa, sing aneh ya kowe wong sowan Pangeran kok roh ana wong liwat ya roh." Jadi Sayyidina Umar, dadi khusuke Sayyidina Umar nganti dipanah, ditarik wak kangelan. Loro. Pesen kok aku tarik pas sholat. Mulane ora ana sahabat mati kecuali pas sholat. Mergo pembunuh roh paling lengah iku pas sholat. Umar dipateni pas, aku yakin wong nakal mateni Ruhin pas sholat ra iso, yakin aku, yakin. Plengane ngono piye. Semasa sholat tetep siaga ya. Iku sirine kena apa Umar dipateni pas sholat. Kau musuhnya ku ngerti, sahabat tuh paling lali nak pas sholat. Sayyidina Ali kabudutnya ge pas sholat. Dan alhamdulillah cerita itu gak ada sekarang, karena yang sholat luwih canggih, luwih napa? Canggih. Wah, tetep konangan, sholatnya plengan dis. Konsentrasi penuh menjaga diri sendiri. Dadi gak elek Pangeran. Jadi justru itu nunjukno hebatnya Sayyidina Umar. Wes ngerti dalam bahaya tetap sholat. Nah, sekali sholat dia eling Pangeran tenanan. Mboten roh blas. Sayyidina Utsman nggih pas deres Quran. Wae rata-rata ulama dulu begitu. Nah, niku masyhur Sayyid Ali Zainal Abidin itu pas dia sholat blandar ceblok sampai bajunya sobek, omah kobong, dekne ra roh. Ditulung siapa saja gak tahu ya, dia karena asik mbek Pangeran. Mosok jarene mosok aku pas madhep Pangeran eling liyane. Nah, tapi kita-kita ora iso kan bayangno salat-salat ke kelas ngoten niku. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad sof paling guri niku يسمع أزيز صدره كأزيز المرجل. Nabi nak salat niku sing guri niku ngerti dentuman dadane Nabi saking wedine ning Pangeran kados banyu sing umup. كأنه غشي عليه, sampai Nabi meh pingsan saking wedine Pangeran. Ini disebut تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم. Jadi الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم. Makanya potensinya orang-orang soleh itu jarang sholat sunat karena sholat fardu saja butuh energi yang luar biasa. Meh kudu kesemper. Nah, alhamdulillah kita kan sholat biasa saja. Berarti yo qobliyah yo oke, ba'diyah yo oke, sholat yo oke, tapi cara dipateni wong ora iso. Ya tetep roh, tetep apa? Roh. Ngono ngrasane krungu. Parah, parah. Salate awake wis parah, parah. Nah, salate riyen para sahabat itu menjadi luar biasa. Sampai wong-wong kafir nak ape nyerang, sampai ana salat khauf iku sampai wong kafir sepakat engko nak nyerang Muhammad niku pas napa? Salat. Sampai akhirnya Allah gawe rukhsah wonten salat khauf. Salat di mana separuh sof njaga musuh. Mergo Nabi nek wis salat lali. Sahabat nek wis salat lali. Akhirnya gini ku. Dalam sistem keamanan jadi kelemahan sahabat gini ku. Akhirnya Umar salat di depan umum. Lho, di depan umum. Kok iso lali kabeh? Mestine nak Umar lali kan makmum Ruhin Mustafa eling, mboten, iki sing sof awal dua niku lali kabeh. Lho nggih, imam kok ngarep. Niku Abu Lulu Al-Majusi ku iso liwat yo nganti tok Umar yo selamat. Mungkin salat kabeh. Nak saiki ora iso, aku yakin ora iso. Oh, kena sof guri siji to sih. Nyak-nyak masjid sapa kejuwa to sih, salat omong ya tenang sih. Lha iku wis anggap ae barokah Pangeran, alhamdulillah. Jadi Umar itu teng ngarep, paham nggih? Abu Lulu maju. Aman, mergo sing salat ra sadar ku kabeh, ora kok Umar tok. Lho, umpama Umar ngoten liyane mboten, nak kecekel teng guri to. Hebat. Sidina Ali malah lucu meneh mun dielingno. Ada ya, mulai dulu ya ada intelijen namanya jassas. Dan itu saya tiru dawuh Sidina Ali. Jassas, jassas itu ya cara niki mata-mata. Ya Amirul Mukminin, orang Khawarij itu berambisi betul membunuh Anda. Mbok salat, mbok ndak usah salat jamaah di masjid. Kita-kita ini menjaga Anda di rumah. Sidina Ali jawab, "Hisni ajali." Jadi masyhur Sidina Ali ngendikan, yang menjaga saya itu ajal saya, bukan pengawal presiden. Kalau saya mati sekarang, penjaga nggak ada artinya. Begitu juga aku nak ora wayahe mati. Iku mbok wong niat mateni aku ya ora iso. Sepintas ngendikannya ini hanya klise, tapi nak mbok angen-angen bener. Sampeyan delok saiki, misalnya Pak Harto itu prajurit perang mulai dulu, matine ya ning omah. Kok ora pas ketembak musuhe, padahal sak urip-uripe perang. Khalid bin Walid niku sahabat paling banyak perang. Mulai zaman kafir mimpin panglima, sing panglima kafir nglawan perang Nabi, perang Uhud itu panglimanya sinten? Khalid. Zaman kafir ya ora kena dipateni wong Islam. Zaman Islam bedino perang ya ora kena dipateni wong kafir. Pas mati ning kamar nangis. Nangis, takoki putune, "Lho, jenengan niku ashabun Nabi pe mati kok nangis?" "Cung, aku ora kok nangis perkara ape mati. Wong aku perang semangat ben mati syahid kok malah mati ning kamar." Jadi nangis dene, aku iri mek kanca-kancaku sing mati ning medan perang. Wah, aku perang semangat ben mati. Malah kok mati ning kamar. Lho, iku ajal. Maksudnya iki cerita iku ajal. Hisni ajali, sing dadi pengawalku yo ajalku. Wong putune Khalid bin Walid, putune Jabir, putune Zubair bin Awam niku putune udah sering lebokno drijine ning gulune mbah-mbahe, mergo tipak panah, saking jerone panah. Jare Khalid bin Walid klambine dibuka, delok le gegerku. Ma baina rumhati ta'nin wa baina saifin sampai sab'ina ta'nah, sekitar 70 luka. Lho, ngene kok iso orang mati ning kene ku piye? Ndak, artinya bener Sayyidina Ali. Sayyidina Ali perang tanding berapa kali coba? Menang terus. Dia mulai ikut Nabi perang terus. Siapa yang nggak tahu perang tandingnya Ali ning ambek Marhab teng Khaybar, teng Badar? Gak tahu mati. Mulane Sayyidina Ali diweden-wedeni mati, jenengan nanti dibunuh, jadi sing mateni aku iku ora wong-wong, ajalku. Dadi aku ora usah kawal. Tenan, akhirnya subuh itu dipateni sinten, Abdurrahman bin Muljim, tiang Khawarij. Nah, tapi Sayyidina Ali keyakinannya iku aja. Sayyidina Ali ku lucu tenan. Ketika pas dibacok pertama kena pupune napa ngisor. Ini cerita. Aku ora mati. Akhbaroni khalili anni mittu yudrabu ala jumjumati hadza. Aku dikandani Kanjeng Nabi, matiku dibacok ndasku kok ora kena ikuku. Jadi Sayyidina Ali ku lucu, pas dalam keadaan ngono jek guyon. Mau wis pancen wong parek Pangeran ora kena dikiasno. Urung, Cong, aku nek iku urung mati, wong dikandani Nabi matiku iku. Iya, kena sirahku jadi. Kayak Sayyidina Utsman, malah Sayyidina Utsman lucu. Dia tuh dikepung orang Khawarij jelas mau bunuh. Ada Sayyid Hasan, saya itu apal betul sejarah itu. Ada Sayyid Hasan anaknya Sayyidina Ali, ada banyak sahabat. Sayyidina Utsman di rumah baca Quran. Sekitar cara saniki sekitar duhur, duhur akhir. Diingatkan, "Ya Amirul Mukminin, kau mau dibunuh sama orang Khawarij, bu Anda keluar dari belakang. Atau kita-kita ini Anda perintahkan untuk melawan mereka, pasti kita lawan dan kita pasti menang." Jadi Sayyidina Utsman, "Ora, aku iki poso ya. Poso ya, poso sunat." Terus jare ngomongnya kan janggal, pancen ngendikane wali aneh. Hubungannya napa jenengan poso mbek dikepung lho? Mau Nabi ku methuki aku ning jendela iki, wa akhbaroni ya Utsman satuftiru ma'i. Man, engko kowe buka mbek aku. Dan Nabi oleh ketika dia lucu kan. Engko kowe buka. Jadi artinya engko iki aku mati pas maghrib, mung janjine Nabi dijak buka bareng. Lah lucu, ora kena ditebak. Ya akhirnya beliau tidak melakukan perlawanan, sekabundut. Jadi ku sahabat-sahabat, mergo mereka itu wis biasa tertanam inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Kowe urip ya ora roh sebabe. Saiki sampean tak takoki, kena apa umur mung nganti 40 tahun, kowe roh sebabe? Ora roh. Kowe aja anut dokter, anut wong-wong. Kita hidup karena kita sehat. Kalau Anda sehat terus hidup, kenapa Anda bisa menentukan durasinya? Kesehatan begini itu bertahannya berapa ya? Kan ya ora iso jelasno. Wah, anggere cek sehat tidak urip lho, omongan kok ngono. Pokoke lah ya, setelah sehat itu durasinya berapa? Kalau Anda pinter kan harusnya bisa ngitung. Ternyata kita tidak pernah tahu kan kenapa ada yang hidup 90 tahun, ada yang 40. Jadi walhasil kita urip yo ora sebabe, kita mati yo ora sebabe. Namung roh kabeh ku lillahi rabbil alamin. La syarikalah. Mulane ngendikane ulama-ulama, urip iku wis ibadah. Mergo kowe dadekno ngerti nek iku kersane Allah. Kowe mati ya wis ibadah. Angger kowe ridho, mergo iku nunjukno kowe percaya nyerah ambek kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Tapi nak urip pemprotes mbek Allah, matimu protes, kowe termasuk wong sing dikhitabi Allah, kowe aja mengerakno aku, aja manggon langit bumiku. Man lam yardho bi qodhoi walam yasbir ala balai falyatlub robban siwai wal yakhruj min tahti ardi wasamai. Jadi wong sing ora setuju keputusanku, ngendikane Pangeran, aja nganggep aku pangeran, aja manggon bumiku, aja manggon langitku. Lara gawe manggon ndi? Diusir presiden kowe jek iso ngomong, bumine sapa ngusir-ngusir, padha ora melok gawene. Nah, diusir Pangeran.